warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sholli sadri. Alia Atiko Tunisa Anindya Arina Adira Berapa? Dua, tiga. Mulai digoleki tanpa suara. Ayo sing wis entuk telu, maju. Ayo. Siji, ayo cepetan. Sapa iki sing tercepat? Ndak maju. Siji. Loro. Telu. Oke. Sana nduk, sana, paling sana. Urut dari sana ke sana. Sing telu tembung aran apa macane? Oma meja. Betul, Rek? Betul. Sing ke terus Sing kepapat tembung sesule koncone kui karo jenengan betul? Betul.